Alhamdulillah ya barong teka-teka langsung oce ya rong. Astagfirullahaladzim dikaruan sih dari rong malah oce gue teka-teka rong buka dikit rong non sayang cilung cilung wah siang naik udah cilik ya rong rong dibuka dikit rong awor awor karo bapak-bapak awor karo ibu-ibu awor karo bocah cilik awor karo bocah perawan awor karo bocah bapu nyebuti bucah babuk bucah kita akan bayar ya bang senang sing babuk babuk tarong iya kayak kayak Gordon babuk ya rong ya rong kewer kewer rong kewer kewer kawa bocah kewer kewer kawa bocah Oh, kata-kata jarum itu super. Laka jarum. Iya lah kejaran super ya dorong tungku Marlboro iya enak temen dia cah Barok pengennya aduh rong sirah teka-teka jaluk jaluk jarum super jaluk Marlboro kenalan durung tadi gak sirup kenalan durung durung ya wis kenalan dikit rong halo bapak-bapak halo ibu-ibu halo bocah cilik oh arah merah warna jepopan oh ah barongnya PPJ sing arane rahwana kekian rahwana bintang film rong duduk apa rahwana sing ning film itu si Rika tuh boro-boro ah rahwana sing ning Mahabharata ora terus rawana apa rong la ilaha illallah rawana pembalap beca cilik beca cilik tuh anak pembalap ya rong oh dikaruhan sih lagi rong rong jare wong kene ku barong ku jebak metu ku jare mama tuan rumah ku rong anak kaul sih rong iya kosinya jagate jagate ora udan bakal metu barong arep tak kalungi jerong ora duwe duit durung ngurupi udut jarum super durung toko durung cabur-cabur laka wis entuk kabeh kena uang ora laka laka kuat oh kadi kalungi dengan ora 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 barong baca sing oleh alhamdulillah boleh mana aduh alhamdulillah matur kesuwun malam ini tuan rumah iya matur kesuwun awas rong iya matur kesuwun iya pada waras pada sehat ya ini tuan rumahnya pada waras baca sing ulang tahunnya panjang umur ya rong ya alhamdulillah orang sih jalok rong berarti ngalungi celurit ya garong rong mumpung jaga Dewi sore sirak jare arep njaluki saweran sirak pinter nembang tak bisa nembang tak dulu bisa ya wis ora kecang nembang apa turu sin turun sintren ku wis marian rong lagu jaman pengen banget
bahla usuk kependem lu utang ku lurok. Hei wong kene nek padha nyengir bae delengen iku. Sirah mesti ngadel mlaku jek turun sintren. Heeh. Karena jaga Dewi sore dipersingkat perong. Heeh. Wong kene kula ora ngerti sirah anu ku nembang kaya kononku turun sintren ngerti pada cengar-cengir bae nek wong kene nek. Wis lamun priwen, lamun kita sing nembang sira sing jaluki duit saweran muter ya. Iya, jarum super. Heeh. Iya pada waras kabeh. Ya wis, yo rong, si racing njaluki saweran kita sing bapa ya. Heeh. Non. Hah? Lah kowe wartiem. Wartieme purong wis bali. Jadi kin mari ganti bae kita sing ala bae jangan ngancil bae karmos nek. Iya. Wis sirane jaluk duit kowe mono ya. Ya wis oke. Okay. Yuk, ada kita singale ya. Heeh. Ada kita singale sing. Ayo. Rong, amike jerong. Iya, amike. Yuk. Thank you.